miti Allah lan dipun balas kanthi panggenan salaripun lan mugi keluarga ingkang tinggal suwun penisrat saged nerusaken perjuangan lan terkaitipun almarhum kanthi harito ikhlas mengkong lan sabar lahum al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sebenarnya malih wawasan dituju aku dumateng sedherek kula ingkang kinanjar gerah niki wonten sedherek wilayah subuh ingkang gerah niki supaya namine niki kalih aktif wilayah subuh. Terus niki nggih abah niki dinten napa niku supune kuat napa niku napa nggih supune pokoke kuat niki abu niki mboten saged tawasulan niki kaliyan badane kula. Mugi-mugi ingkang sami kinanjar gerah diparingi sabar, diparingi enggal waras saged sehingga saged jamaah malih saged kuliah sepuh malih. Ya Allah, Al-Fatihah. A'udzu billahi bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah bil mustafa sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam al mu'alif al qutub billahi ta'ala hadratin khalatina min amadina jami'an hadara fi hadal majlis hadratin nabi al-Fatihah. Tunggal-atus Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawati al-ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzina utawi wong akeh atainahum kang wis paring ingsun ing alladzina alkitaba ing kitab. Alkitaba ing kitab ay kitab Taurat. Alkitaba ing kitab yatlunahu alladzina utawi wong akeh atainahum kang wis paring ingsun ing alladzina paring alkitaba ing kitab. Alkitaba ing kitab yatlunahu hale maca sapa alladzina ing alkitab haqqa tilawati kelawan sak temene maca alkitab. Ayakraunahu kama unzil iku ulaika utawi samudayane mengkono-mengkono alladzina atainahumul kitab iku yu'minuna
Podo iman sopo alladzina bihi kelawan alkitab. Waman utawi sapane wong iku yakfur kufur sopo man bihi kelawan kitab, faulaika mongko utawi samudayane man yakfur bih hum hiya hadza hum hiya ulaik iku al khosirun pira-pira kang padha rugi. Ya Bani Israil, Bani Israil, udhkuru ilinga sira kabeh nikmati ing nikmat ingsun Allahu Rabbuna allati an'amtu kang wis paring sapa ingsun alaikum ing atase sira kabeh, wa anni lan temen setune ingsun iku faddaltukum wis ngutamaake sapa ingsun ing sira kabeh alal alamina ing atase to ngalahake ing atase pira-pira wong alam. Wattaku lan padha wedya sira kabeh yauman ing dina la tajzi kang ora bisa nyegah sapa nafsun awa-awaan mukmin an nafsin saking awa-awaan kafir syai'an ing suwiji-wiji kang gede, wala yuqbalu lan ora den trimo minha saking nafsin ay al kafirah nafsin kafir apa adlun tebusan ay fidaun, wala tangfa'uha lan ora manfaati ing nafsun kafir apa syafaatun syafaat pitulung, walahum lan ora ana utawi nafsun kafirah iku yungsorun den tulungi kabeh ayyam nauna min azabillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Shalatu wassalamu ala asyrafil mursalin habibina syafi'ina qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du, fala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Allah Ta'ala alladzina atainahumul kitab yatlunahu haqqa tilawatih ulaika yu'minuna bih. Alladzina atainahumul kitab, tiang-tiang sing diparingi kitab, diparingi kitab suci, yatlunahu haqqa tilawati, kemudian tiang-tiang kala wau membaca Alkitab niku wau piyambakipun gelem maca kitab kala wau dengan sebenar-benarnya bacaan, ay yaqra'unahu kama unzil, artosipun mereka membaca kitab kala wau dengan sebenar-benarnya bacaan, dan mereka melakukan perintah Alkitab kala wau, mereka meninggalkan laranganipun, maka mereka niku dos pundi? Ulaika yu'minuna bih, berarti mereka niku termasuk tiang-tiang sing iman dateng kitab kala wau. Lale iman dateng kitab niku wau, maka mereka termasuk golongane wong-wong sing boten rugi, alias wong sing bejo. Jadi ayat ini menceritakan nggih menika kaum Bani Israil. Kaum Bani Israil ketika diberi kitab,
diberi kitab suci, kemudian orang-orang saking kelompok Bani Israel yang sing diparingi kitab suci niki, apabila mereka menika membaca kitab suci niki wau sesuai dengan bacaan yang semestinipun, melakukan perintah-perintahipun, ngedoi larangan-laranganipun, maka mereka ini termasuk orang-orang yang beriman. Lalek wong-wong sing iman kepada kitab suci niki maka derajate mulya. Maka derajate mulya, dia termasuk golongane wong-wong sing mendapatkan petunjuk. Mila wonten mriki disebutaken alladzina atainahumul kitab yatluna haqqa tilawati ulaika yu'minuna bi. Tafsiripun ay alladzina a'tainahumul kitab minal yahudi wan nasara. Dalam ayat menika nyeritakaken tiang-tiang Yahudi lan Nasrani. Jadi wong-wong Yahudi Nasrani sing diparingi kitab suci, ngaten nggih. Nek orang Yahudi kitab Taurat, Nasrani kitab Injil, kitab suci yang asli. Kitab suci, jadi kitab sucine Allah, kitab-kitabipun Allah niku kan kathah to nggih. Kitab samawi niku ana kalane kitab Zabur sing diturunke dhateng Nabi Dawud, kitab Taurat sing diturunkan Allah dhateng Nabi Musa, lajeng kitab Injil sing diturunke Allah dhateng Nabi Isa alaihi salam, lajeng kitab Al-Furqan utawi Al-Qur'an ingkang dipun turunaken dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, niki nyeritakaken niku sedaya kitab samawi. Sejatine kitab suci satu dengan yang lain niki mboten beda, Pak. Ajaran pokokipun niki mboten beda. Nek mboten beda niki berarti ya padha. Sedaya kitab suci niku kitab sucine Allah, baik Taurat, Zabur, Injil, Al-Qur'an niku mengajarkan sami. Ajaran pokok intine padha, nggih menika mengajarkan tauhid. Tauhid itu artinya mengesahkan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian beriman kepada para rasul, para utusan Allah taala. Di antara utusan sing kedah iman sinten? Di antara nggih menika datangipun nabi akhir zaman nggih menika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki mula tiang-tiang sing diparingi kitab suci saderenge Kanjeng Nabi nggih menika alladzina a'tainahum alkitab minal yahud wan nasara. Jadi orang-orang kelompok Yahudi Nasrani diparingi Yahudi diparingi kitab Taurat, Nasrani diparingi kitab Injil. Yaqra'unahul qira'ah as-sahihah wa yattabi'una haqqal ittiba wa yu'minuna bima jaa'a fihi minal iman birusulillah wa minhum khatimuhum nabiyuna wa rasuluna Muhammad sallallahu alaihi wasallam wala yukhrifuna wala yubaddiluna ma jaa'a fihi haula humul ladzina yu'minuna bin nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa bima unzila alaih. Dados wonten mriki ngoten. Nggih, dadi memang napa menika sedaya kitab suci niku kitabe Allah, asline ngoten. Mulai kitab Zabur diturunke dhateng Nabi Dawud, kitab Taurat Nabi Musa, kitab Injil dhateng Nabi Isa. Nah, tapi nyuwun sewu, kitab suci menika berlakunipun hanya pada waktu zamane Nabi kala wau. Kalau sudah ada kitab setelahnya, maka
yang harus diikuti ya kitab setelahnya. Satu contoh, baik kitab Zabur, kitab Taurat, kitab Injil, nek empun dugi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ngoten nggih, nek wis teka Kanjeng Nabi Muhammad dengan membawa kitab suci saking Allah Al-Qur'an, berarti istilahipun masa berlakune Injil, Taurat, Zabur niki mpun selesai. Mpun selesai. Maka yang harus dipegang adalah kitab suci yang terakhir kalau wau, Al-Qur'an. Senajan sebenarnya Al-Qur'an niki wau tidak bertentangan dengan kitab-kitab sebelumnya, podo kitab samawini. Artinya ajaran pokokipun boten beda, podo satu masalah keimanan, ketauhidan niku sami. Kemudian iman kepada para rasul, para utusan-utusan Allah Subhanahu wa taala, termasuk iman kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki ngoten. Mula ngapunten, kok umpama enek wong zaman sakniki, ana ya. Iki zamane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zaman sakniki kok enek wong, aku ora melu Quran misale ngoten. Aku melu kitab Zabur. Bener mboten menika? Mboten. Mboten. Aku ndak melu Quran tapi aku melu Taurat teh. Lho kok ngerti Taurat sing asli? Lho mboten leres. Jadi kitab suci itu berlaku pada masanipun piyambak. Mila tetapi tiang-tiang ingkang melakukan ajaran kitab suci sesuai dengan perintahipun kitab suci kala wau pada zamanipun piyambake selamat. Satu contoh, tiang-tiang sing pada zaman Nabi Musa alaihissalam, kitab suci ini napa? Taurat. Orang-orang yang hidup pada zaman Nabi Musa, kitab Taurat, kok dheweke niku umat sing urip ning zaman Nabi Musa niki kok gatekne manut karo nabine, Pak. Ngamalke isi kandungan Taurat, perintah Taurat diamalke, larangane didoi, mengikuti Taurat, selamat dheweke. Selamat dheweke, ngoten lho. Itu pada zamanipun. Nggih. Mengke beda malih kalian kalau sekarang bagaimana? Nah, kalau sekarang nggih mboten saged, kita ndak bisa mengikuti. Aku tak melu kitab Taurat aku tak melu kitab Zabur ndak bisa. Karena kalau sudah enten nabi, ngoten nggih. Maka fungsinya nabi yang diutus, rasul yang diutus menika untuk napa menika? Menggantikan syariat sebelumnya. Senajan asline ngoten, ajaran intine mboten beda. Saged dipahami nggih menika nggih. Dados artinya orang yang mengikuti Taurat dengan benar itu dibenarkan hanya pada zaman Nabi Musa alaihis salam. Ngoten lho nggih. Dadi engko sanuke napa menika ada pahaman sing selamat umat Nabi Muhammad tok. Nah, misalnya bagaimana umat Nabi Musa? Yo, umat Nabi Musa yang beriman kepada Nabi Musa, beriman kepada Taurat, ngamalke isi kandunganipun Taurat, pada zaman itu ya selamat dheweke, ngoten lho ya. Semanten ugi orang yang hidup pada zaman Nabi Isa alaihissalam, kok dheweke manut karo Nabi Isa, ngamalke ajaran kitab Injil pada zaman Nabi Isa sebelum diutusnya Nabi Muhammad, selamat dheweke. Ngoten. Lah tapi nek sakniki zamane wis zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka apakah Kanjeng Nabi bawa kitab suci? Enggih. Allah maringi kitab suci yang bernama Al-Qur'an. Berarti sakniki siapapun orang yang hidup sekarang ini berarti kedahipun nggih manut Al-Qur'an.
Meskipun sebenarnya Al-Qur'an menika ajaran intine, ajaran pokok satu, masalah keimanan, masalah ketauhidan, masalah iman kepada Rasul itu tidak berbeda dengan kitab-kitab sebelumnya. Mula ngapunten, Nabi Isa alaihissalam sakniki pun wafat napa dereng? Pun wafat napa dereng? Dereng. Nabi Isa niku sakniki dereng wafat, Pak. Diangkat kali Allah ke langit. Nggih, ke langit. Lah sing akhirnya disalib niku itu Sibhu Isa. Tiang sing diserupakne kalih Nabi Isa. Mula mengke enten peringatan wafatnya Isa Al-Masih niku mboten leres, Nabi Isa dereng wafat to. Sing bener niku napa? Wafatnya Sibhu Isa, orang yang diserupakan Nabi Isa. Nabi Isa ini urip. Nabi Isa itu masih hidup sekarang. Sekarang diangkat oleh Allah Ta'ala ke langit. Nabi Isa. Lah mula sok sing mateni Dajjal itu ya Nabi Isa. Mula jajal kalender jenengan pirsani nggih. Apakah ada nanti tanggal pinten niku peringatan wafatnya Isa Al-Masih ngono? Tanggal piro kuwi? Ndak apal, delok tanggalane delok. Mengko lek tulisane tanggalane jenengan wafatnya Isa Al-Masih salah niki. Sing bener wafatnya Sibhu Isa Al-Masih, orang yang diserupakan dengan Isa Al-Masih. Keranten napa? Nabi Isa dereng wafat. Lah terus besok Nabi Isa itu ketika Dajjal medal, ketika sudah muncul Dajjal akhir zaman, mendekati hari kiamat, Nabi Isa menika akan diturunkan oleh Allah Ta'ala ke muka bumi menika untuk mateni Dajjal. Sing mateni Dajjal itu ya Nabi Isa bijing, Nabi Isa. Nah terus Nabi Isa ketika akhir zaman turun, apakah Nabi Isa ngukumi dengan Injil atau dengan Al-Quran? Sing bener Nabi Isa binjing ketika turun akhir zaman, beliau akan menghukumi dengan Al-Quranul Karim, Al-Quran lan hadis, tidak lagi dengan Injil. Kenapa? Karena masa berlakune Injil, masa berlakune Injil setelah diutusnya Nabi Muhammad pun selesai. Mula Nabi Isa binjing niku turun ke muka bumi niki itu akan menggunakan Al-Quran, hadis. Cuma bedane Nabi Isa mboten taklid, Pak. Ndak taklid kepada salah satu imam 4. Sebab nopo Nabi Isa luweh utama untuk ijtihad piyambak langsung dari Quran hadis. Itu bedane. Mula enten guyon pertanyaan cangkriman, sapa sahabate Kanjeng Nabi sing luweh mulya tinimbangane Sayyidina Abu Bakar, Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali? Jawabe Nabi Isa alaihi salam. Ini kudu dipahami. Jadi Nabi Isa ketika Nabi Isa yang kedua kali turun, yang kedua di akhir zaman menika beliau sudah tidak menggunakan pedoman pakai Injil mboten, tapi Quran. Kenapa? Karena Injil itu zamanipun ketika sebelum diutusnya Nabi Muhammad. Niki sing kudu dipahami. Jenengan buka teng kitab-kitab menjelek ngoten mangke. Mula Nabi Isa sekarang dereng wafat. Terus besok akhir zaman beliau akan menghukumi dengan Al-Quran lan hadis. Mila disebutaken Kanjeng Nabi Muhammad itu adalah nabi akhir zaman wa syari'atuhu baqin ila yaumil kiamah. Syariate Kanjeng Nabi niku lestari langgeng sampai datangnya hari kiamat. Ora bakal enek nabi lagi setelah Nabi Muhammad. Kenapa? Krono ajarane pun sempurna. Pun sempurna, lek enek nabine apa gunane? Ngoten. Mila niki sing kudu dipahami nggih. Nah, pun sakniki kita nyeritakne sing teng dawuh ayat menika. Ayat niki nyeritakaken dos pundi? Ayat niki nyeritakaken alladzina atainahumul kitab.
tiang-tiang Yahudi Nasrani yang hidup pada zaman mereka, wong-wong sing urip pada zaman mereka, nggih. Jadi kalau orang-orang yang hidup di zaman Nabi Musa, dia kok gelem maca Taurat kanthi bener, berpegangan teguh kepada Taurat, ngamalke isi kandungan Taurat, maka dos pundi? Ulaika yu'minu nabi, maka dia beriman. Nek beriman selamat bejo dheweke, ngoten. Lah kemudian kalau orang Nasrani, orang yang hidup pada zaman Nabi Isa alaihissalam, dia beriman kepada kitab Injil, kemudian ngamalke isi kandungan Injil kala wau, nggih, maka selamat dheweke. Yu'minu nabi, ulaika yu'minu nabi. Nggih. Tapi itu pada zamanipun masing-masing. Ora kenek kemudian ayat ini ditarik pada zaman sekarang. Berarti lek wong saiki ora kenek dipahami ngeten lho ya. Berarti lek wong saiki lek enek wong tekun ngamalke Taurat, berarti selamat ya ora. Wis entek mongsone. Ngoten nggih. Niki sing diceritakne pada zamanipun. Jadi orang yang hidup pada zaman Nabi Musa kok manut karo Nabi Musa, ngamalke isi kandungan Taurat, selamat dheweke. Tapi lek enek wong hidup di zaman Nabi Musa, diparingi kitab Taurat, kok dheweke ndak gelem iman karo Taurat, ndak gelem iman karo Taurat, mengkufuri isi kandungan Taurat, malah merubah Taurat kala wau, maka dos pundi? Kata Allah Ta'ala, wa may yakfur bihi ayil kitab al-mu'ta bi ayyahrifahu faulaika humul khasirun. Maka mereka adalah orang-orang yang rugi. Oke. Terus niki menceritakan tiang-tiang sing gesang pada zaman Nabi ini. Nek wong Yahudi, orang yang Bani Israel hidup di zaman sinten? Nabi Musa alaihissalam. Niku kok orang-orang yang hidup pada zaman Nabi Musa, dheweke kok iman ning Nabi Musa, iman ning Taurat, gelem ngamalke isi kandungan Taurat, perintah-perintah Taurat diamalaken, ngedoi larangan-larangan dalam Taurat kala wau, maka mereka selamat. Tapi kalau orang yang hidup pada zaman Nabi Musa kala wau kok ndak gelem ngamalke Taurat, ndak iman ning Nabi Musa, ya cilaka dheweke. Faulaika humul khasirun. Dan sami kali orang-orang yang hidup di zaman Nabi Isa alaihissalam. Nggih. Orang-orang yang hidup di zaman Nabi Isa sebelum Nabi Muhammad lho niku. Orang-orang yang sing gesang ning zaman Nabi Isa kok dheweke iman ning Nabi Isa, nglakoni kitab sucinya Injil pada waktu niku, ngamalaken, maka selamat dheweke. Tapi wong-wong yang hidup pada zaman Nabi Isa kok ndak iman ning Nabi Isa sebagai seorang utusan, sebagai seorang rasul, okay. Kemudian atau dia mengingkari kitab suci ini pun, merubah menggantinya, ya cilaka dheweke. Ngoten lagi. Nah, tapi sing dibicarakan niki adalah orang-orang yang hidup pada zaman nabinya. Lah, ini kalau ditarik sekarang pada zaman sakniki mboten saged. Mboten saged. Lek sakniki karena sudah ada Nabi Muhammad SAW diutusnya Nabi akhir zaman, dan Nabi akhir zaman menika diparingi kitab suci sing jenenge Al-Qur'an, berarti mutlak. Semuanya harus semuanya. Umpama enek wong urip umure pira 1000 tahun umpama, berarti kan dia nemoni zaman Nabi Musa, nemoni zaman Nabi Isa, nemoni zaman Nabi Muhammad. Kalau sudah sekarang ya balik. Berarti napa yang dipakai adalah Al-Qur'an. Mula sampai Nabi Isa alaihissalam. Nabi Isa alaihissalam niku padahal diparingi kitab Injil, Pak. Tapi ketika sudah diutus Nabi Muhammad, ya ampun, berarti risalah Nabi Isa selesai pun selesai. Pun selesai. Berarti kitab suci juga selesai. Berarti Nabi Isa besok di akhir zaman diturunkan menika
Nabi Isa tidak lagi menghukumi dengan Injil tetapi dengan Al-Qur'an. Niki sing kudu dipahami. Mula lek dalam niki padha karo lek istilahipun bahasa sederhanane padha karo zamane Indonesia menika. Enek zaman Orde Lama, Orde Baru, gitu. Kemudian enek reformasi. Sakniki napa niki? Duka, aku ora roh. Lah artinya ngene, alangkah anehnya orang wis zaman reformasi kok panggang gawe hukum Orde Lama misalnya ngoten lho ya. Kecuali kalau hukum yang ada itu sik dipakai. Misalnya kaya napa syariat khitan. Syariat khitan pertama niku Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim disebutaken mriku Nabi Ibrahim khitan niku umur pira, Pak? 80 tahun. Aja mikir ora ketot-ketot ya, Mbok. Nabi Ibrahim niku khitan pada usia pinten? 80 tahun. Lek teng hadis bil kudum karo pecok. Wis ora gawe bius-biusan wallahu alam iku. Kemudian lho, syariate Nabi Ibrahim kok saiki tinggi? Iya, karena oleh Al-Qur'an disebutkan. Nah termasuk juga napa syariat korban sing kena syariat korban sinten awali Nabi Ibrahim dan Nabi Is. Karena oleh syariat Nabi Muhammad teng Quran disebutaken ya dipakai ndak masalah. Tapi kalau enek syariat mungkin sebagian hukum syariat yang diterapkan pada Nabi sinten pada Nabi sebelum Nabi Muhammad kok ning syariat Nabi Muhammad mboten enek ya ora usah tinggi. Karena apa? Intine kalau kita hidup di zaman Nabi Muhammad menika itu kitab suci saking Allah napa Al-Qur'an. Niki sing kudu dipahami. Ngoten. Dadi ora kene enek wong sakniki mentang-mentang aku ndak melu Quran. Lah melu apa? Aku tak melu Zabur. Zabur. Yo ora kene. Zabur itu berlaku pada zaman Nabi Dawud. Lek zaman Nabi Dawud kok gelem gawe ngamal ke Zabur, manut aturane Zabur selesai. Anda lagi bener. Tapi kalau zaman Nabi Dawud kok ra manut karo Zabur, ra Nabi Dawud ya cilaka. Padha karo ngoten. Tapi nek sakniki mboten kene. Wong kita hidup di zaman Nabi Muhammad kok. Berarti dos pundi? Sing bener nggih menika kita mengikuti syariat yang diturunkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mula sok Nabi Isa niki sing mungkin jarang ngertos nggih. Dan kita disebutaken sok Nabi Isa itu akan turun, Pak. Ketika akhir zaman nek wis dajjal niku metu ngoten lho. Nek wis dajjal niku metu, Nabi Isa tidukne kali Allah taala di muka bumi. Mula dajjal niku sok ngerti wedi tenan karo Nabi Isa. Krungu jenenge Nabi Isa melayu. Nggih. Cuma dajjal niku sok ora iso ngambah loro. Napa? Siji Mekah. Niku mboten saged dajjal masuk Mekah ra iso. Nomor loro, dajjal ndak akan bisa masuk Madinah. Haramain itu ndak bisa karena dipager betis karo malaikat. Dajjal ndak mampu nembus. Tapi nek wong Jawa ngarani enek-enek sing ra iso dimasuki dajjal apa? Pulau Jawa. Wampuh Pulau Jawa. Lah tak nyapa Pulau Jawa ora diambah dajjal, sadurunge dajjal teko ambles kok ya. Iki sing ora penak. Nggih. Ini bahwa alam niku cerita guyon nggih. Tapi sing jelas ketika dajjal medun sing ora iso diambah dajjal niku 10 kali. Napa menika? Mekah kalih Madinah. Nggih, itu ndak bisa. Terus selajengipun Nabi Isa binjing diturunaken Allah taala ke muka bumi menika. Nabi Isa diturunkan Allah taala ke muka bumi. Itu besok ketika dajjal medal itu tidak lagi menggunakan syariat Injil mboten, tapi menggunakan Al-Qur'an. Mula disebutaken teng mriku enek bahasa cangkriman, guyon, gojekan lah silae nggih. Bedhekan enek sapa sahabate Kanjeng Nabi sing luwih mulya daripada sahabat papat niku? Jawabane ternyata Nabi Isa alaihi salam. Besok Nabi Isa itu akan
neruske syariate Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cuman Nabi Isa mboten taklid. Keranten napa seorang nabi lebih berhak untuk ijtihad piyam mong niku tok, tapi Quran nih panggah ngoten lho ya. Kula disebutaken syariate Nabi Muhammad niku baqin ila yaumil qiyamah. Niki sing kudu dipahami. Pun. Lah ayat niki nyeritakne pada zamanipun. Artosipun alladzina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatih ulaika yu'minuna bih. Iki pada zamanipun tiang-tiang sing diparingi kitab suci, Yahudi Nasrani diparingi kitab suci pada zamanipun. Lalu mereka yatlunahu haqqa tilawatih, mereka itu kemudian membaca ayat-ayat kitab suci kalau wau sesuai dengan semestinya, sesuai dengan apa yang diturunkan Allah Ta'ala. Artinya tidak dirubah, ngoten lho. Diamalki isi kandungane, dilakoni perintah-perintahipun, lajeng didoi larangan-laranganipun, ngoten. Maka tiang-tiang sing ngeten orang yang hidup di zaman Nabi seperti itu, Nabi hidup di zaman Nabi Musa gelem ngamalke kitab sucine, iman kepada Nabi ini, ngedoi larangane, selamat dheweke. Maka mereka yu'minu nabi, mereka berarti beriman kepada kitab suci itu, berarti terus pundi dia akan selamat nggih mlebu surgane Allah Taala. Tapi suwalike wa may yakfur bihi, tapi sapa wonge kok ndak iman ning kitab sucine. Misalnya kayak kaum Bani Israel, kaum Nabi Musa kok ndak iman karo kitab suci Taurat, ndak iman karo nabi ini, malah ngerubah nggih, malah ngerubah. Lah niku dirubah isi kandungane, mestine ngene kok dirubah ngono nggih. Seperti orang-orang yang merubah kitab Injil, orang yang hidup di zaman Nabi Isa kok malah ngerubah kitab Injil, sifatnya Nabi Muhammad dihilangkan dan sebagainya, keesaane Allah dihilangkan. Maka bagi mereka ini terus pundi kata Allah Ta'ala, sapa wong sing kufur dengan kitab suci dengan gambaran merubah bi ayyahrifahu, dengan merubah kitab suci ini pun tidak beriman, maka kata Allah Ta'ala faulaika humul khasirun. Kata Allah, mereka itu wong-wong sing ndak iman karo kitab suci ini, malah merubahnya, maka mereka itu akan masuk golongan orang-orang yang rugi. Kata Allah, lah kenging napa kok rugi Gusti? Aili masirihim ilan nar al mu'abbadah alaihim. Wong-wong sing kebiasaan yang ngerubah kitab suci kalau wau ndak iman karo kitab suci ini, mereka itu karena tempat kembaline pun genah neraka. Lima sirihim ilan nar, ki neraka niki al mu'abbadah alaihim, sing langgeng ra iso mentas malih kalau memang dosanya kekufuran. Mila masyaallah. Jadi kalau kita niku nggih, kita niku hidup di zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka siapapun kita yang hidup di zaman Nabi Muhammad ini, berarti kitab suci pegangan kita adalah Al-Qur'an, hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cuman ngeten, bener memang pedoman kita Quran lan hadis. Akan tetapi sing paling penting kita memahami Quran hadis ojo letterlek. Kita harus memahami Al-Quran hadis melalui ulama ahli nipun. Sebab nopo sifat daripada Al-Quran niku adalah mujmal, global. Hadis juga begitu. Al-Quran itu global, jadi bersifat mujmal, sehingga kalau untuk masalah yang tafsili perinci-perinci maka perlu ada ijtihad, dan yang bisa melakukan itu adalah ahlul ilmi, ahli ini. Mula aja sampai awake dhewe kemendel ngerti Al-Qur'an titik kemudian napa jelaske Qur'annya begini, ditafsiri dhewe, dipahami dhewe,
Itu oke salai, bukan begitu. Sing bener, terus pundi? Kalau kita tidak mampu, bukan mujtahid, maka kewajiban kita adalah taklid kepada ulama. Keranten perintahipun Allah Subhanahu wa taala, fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Bertanyalah kepada ahli ilmu jika kamu tidak ngerti. Mula nek awake dhewe niku kalau memang bukan kapasitas kita dan yakin kita bukan kapasitasnya untuk mujtahid tebih, maka kelas kita niki sing penting manut nggih. Taklid datang ulama. Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun dawe. Mila kalau kita misalkan mengkaji kitab napa niku kitab Nashaikhud Diniyah misalnya, berarti kita niki belajar Al-Qur'an hadis melalui pengarang kitab Nashaikhud Diniyah Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad. Kita misalnya belajar kitab napa niku Tausheh atau Fathul Qorib, berarti kita memahami belajar Al-Qur'an hadis melalui pengarang kitab Tausheh dan seterusnya. Niku jadi kelas dhewe aja dipahami dhewe. Wong niku nek memahami dhewe Al-Qur'an sak karepu dele, ora malah bener tapi malah salah. Mula dielingne kalih Kanjeng Nabi Muhammad SAW, man fasaral Qur'an bi ra'yi falyatabawwa maq'adahu minan nar. Sapa wonge nafsiri Quran menurut otake dhewe, tidak berdasarkan ilmu, maka bersiap-siaplah menempati tempatnya di neraka. Mula kewajiban kita adalah kalau kita memang tidak mampu untuk bukan mujtahid, maka kewajiban kita fas'alu ahla dzikri, bertanya kepada ahlinya. Mula tradisi ini para kiai, para ulama, nggih, para santri niku biasanya mencetuskan hukum ora kok langsung Qur'annya bunyinya begini, mboten. Tapi kitab ini, tapi seluruh kitab itu berdasarkan Al-Qur'an, Pak. Niki terkadang sing kudu kita pahami nih. Mboten enten kitab fikih, kitab kuning lah. Kitab kuning niku sedaya landasane Quran hadis, cuma wis diramu ngoten lho. Satu contoh inilah dalam masalah wudu. Wudu niku jenengan fardune wudu enten pinten? 6 to. Cara madzhab Syafi'i 6. Pertama niat. Sing nomor kali membasuh wajah, membasuh kedua tangan sampai siku-siku, mengusap rambut, membasuh kaki. Nomor 6 tartib. Coba, niki sebenarnya Qur'ane dawuh unine piye Qur'ane? Teng Qur'an disebutaken, ya ayyuhalladzina amanu idza kuntum ila shalah faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ilal ka'bain. Qur'ane dawuhe ngoten. He wong-wong sing iman, idza kuntum ila shalah, nek panjenengan sedaya badhe salat, faghsilu wujuhakum, basuhun wajahmu, wa aydiyakum ilal marafiq, basuhun kedua tanganmu sampai siku-siku, wamsahu bi ru'usikum, usapen sebagian rambutmu, sebagian kepalamu, wa arjulakum ilal ka'bain, kemudian basuhan kakimu sampai mata kaki. Kalau ditanyakan, lho jenengan kok fardune ngomongin 6 niat, endi Quran nyebut nih? Bingung toh? Lah mula lek para mujtahid, para ulama ndak bingung. Memang mantuke Quran niki 6, tapi hukum Quran ini kedah digabung karo hadis. Wudu niku ibadah, saing ibadah tergantung niat niki harus ada. Hadisnya Nabi Muhammad SAW dawakan innamal a'malu bin niat. Innamal a'malu, ulama dibahas malih. Lho niki lho ilmune ulama kaya ngeten niki lho. Ora sekedar Quran ngene ayat sakmene ngono lho, kok penak men sik ta. Innamal a'malu binniat, dalam lafat innamal a'malu niki berarti kan cara zahire eneke amal tergantung niat. Berarti
lek ora enek niat mestine ora enek amal. Kenyataane wudu tanpa diniati menika enek penggawe wudu. Apa penggawe wudu kembleh kabeh? Ya toh? Jenengan wudu mbasuh wajah, tangan sak pinunggalane senajan ora niat enek perbuatan bentuknya wudu enek kembleh kabeh niku. Berarti lek ngono saka hadis innamal a'malu binniyat ini yang dimaksud bukan apa letter leke lafat, bukan, akan tetapi menyimpan makna, ada lafat yang disimpan atau mentakdirkan lafat lain, bukan datnya yang ditolak, tetapi terus pundi ada lafat lain yang harus ditakdirkan. Mula dalam masalah niki yang ditakdirkan apa? Ulama berbeda pendapat. Nah, Imam Syafi'i yang dinafikan dalam hadis innamal a'malu binniyat itu adalah nafyu sihah. Tapi Imam Abu Hanifah berpendapat yang dinafikan adalah nafyul kamal. Mula lek cara maknani menurut mazhab Syafi'i Pak, innamal a'malu angin pestine utawi sae iki lho sing penting. Angin pestine utawi sae pira-pira amal iku bin niat den gantungake kelawan niat. Dadi lek enek amal, termasuk amal apa wudu, ya salat, iku amal. Lek ora diniati, senajan enek bentuke amal ning ora sah. Mana lho ya? Adus gede yang ngono, adus jinabat, adus khed. Itu lek ndak diniati senajan kembleh kabeh, aduse ya ora sah. Kuwi cara Syafi'i. Tapi lek Imam Abu Hanifah berpendapat lain, ai innama kamalul a'mal. Angin pestine utawi sempurnane amal. Jadi sempurnane amal tergantung nih. Kalau mazhab Imam Abu Hanifah nafyul kamal, lek Syafi'i nafyus sihah. Lagi kudu paham. Wah kok jelimet ngono ya mondok. Mula anak-anake jenengan iki pondokno ben ngerti agama sing tenan ngoten niki. Lho niku sik urusan bab wudu lho, sik hadis innamal a'malu lho niku. Ora kok ujug-ujug langsung haram begini. Qur'annya unine ngene lho sik. Mula perintah Quran fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Nek masalah hukum takok wong sing ahlul ilmi. Perintah Allah lho. Lah takon niki ana kalane langsung, ana kalane maca kitabe. Mula lek enek kita belajar ngaji kitab misale Nasaihud Diniyah, itu artinya kita belajar Quran melalui ulama pengarang kitab Nasaihud Diniyah lho ngono lho. Kuwi sing kudu dipahami nggih. Terus dan biasane wong nek memahami Quran napa menika letterlek lho niku wah biasane kakune mboten pitung penyukur niku. Nggih. Lah ngoten lho nggih. Mila nganti-nganti itu bukan wong sing memahami Quran sak karepe dhewe, tidak melalui ulama nggih. Niku medeni malah medeni. Maka dielingne kalih Kanjeng Nabi Muhammad SAW, man fassarul Quran bi ra'yi falyatabawa maq'adahu minan nar. Sapa wong sing nafsiri Quran bi ra'yihi dengan akale dhewe, tidak dengan dasar ilmu, nggih, maka ketahuilah kata Rasulullah siap-siap manggoni panggonan neraka. Lah ngono. Mula akhire menurut para ulama kita itu wajib ijtihad, wajib taklid. Jadi Quran itu sifatnya global, Pak nggih. Mujmal. Lah, kita itu kalau ingin mendapatkan hukum dari Quran, kalau kapasitas kita mujtahid, maka bisa langsung menggali hukum Quran langsung ijtihad dhewe saged. Dan itu siapa? Imam 4 niku, Imam Syafi'i, Imam Ahmad bin Hambal, Imam Malik, Imam Abu Hani, itu mujtahid mutlak. Dia langsung menggali hukum dari Quran hadis. Terus ngisor-ngisori ulama, ndak ada yang mujtahid mutlak setelah niku pun. Lah zaman sakniki apa saya ora enek.
Blas mboten enten tebih kathik sanget. Mila kewajiban kita kalau ndak bisa menggali hukum dari Quran hadis langsung manuto dawuh Gusti Allah, fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Maka bertanya kepada ahlul ilmi. Lah ini termasuk ngamalke Quran. Mula kula jenengan sami taklid, belajar kitab Fathul Qorib, artinya belajar fikih, belajar Quran hadis bab fikih dari ulama bener itu. Lah terus niki kula kudu tidong nih saestu. Lah terus sakniki ngene. Ketika ada yang mengatakan, sampean niku manut Quran apa manut kitab? Ayo. Wong sing takon ngeten iki wong sing salah, takone lho salah. Kudune ngenten dijawab ngene, lho, apa enek kitab kuning sing bedani karo Quran? Ora enek. Lek muni sing enek ya bodho niku, ora enek. Kitab-kitabe para ulama niku mboten enten sing beda karo Quran. Cuma itu detail. Mula lek jenengan pengen ngerti hubungane Al-Qur'an dengan kitab para ulama, misalnya Al-Qur'an dengan kitab Ihya, Al-Qur'an dengan kitab Fathul Qorib, Al-Qur'an dengan kitab Hikam, Al-Qur'an dengan kitab pokok kitab ulama, Nasaiuddin Imam Abdullah Haddad, Al-Qur'an dengan kitab napa wingi sing kita ngaji napa diingi? Irsadul Ibad. Loh, itu apakah berbeda? Mboten beda. Cuma hubungane ibaratnya serumpun bambu dengan tumbu. Bapak, Pak mau meneng bodo turu to. Hubungane Quran dengan kitab-kitab niku serumpun bambu dengan tumbu. Tulis, serumpun bambu dengan tumbu. Quran itu ibaratnya serumpun bambu, pring-pring. Bambu orang ngerti, pring. Serumpun bambu niku pring ya dumpulan pring. Kitab-kitab ulama ibaratnya besek, tumbu, irik. Ngono kuwi lho. Artinya apa? Kalau kita penjenengan badhe selamatan, pengen duwe gawe butuh besek, silahkan datang ke serumpun bambu, silahkan. Tapi syaratnya duwe arit, duwe graji. Terus iso carane gawe. Lho ngono lho. Itu namanya mujtahid. Tukang besek istilahnya mujtahid. Engko dadi besek. Tapi nek awake dhewe arite ra duwe, graji ra duwe, carane gawe ra duwe, pengen besek, aja pisan-pisan mara ning pring kenek telusup malah. Ngono lho ya. Ora oleh besek malah kenek telusup wal carang. Lah piye kalau kita merasa ndak punya alat, ndak ahli membuat, wis nek kepengin besek yang terbuat saking napa menika serumpun bambu, datanglah kepada tukang besek. Tukang besek, Pak tukang besek, kula butuh napa niku butuh besek sak menten, kanggene sak menen selesai. Tukang besek sing mara ning serumpun bambu ngetoki pring dan sebagainya. Lah ini gambarannya dos pundi? Tukang besek itu ibaratnya mawon. Itu dalam masalah hukum ibaratnya sinten mujtahid kaya Imam Syafi'i, Imam Ahmad bin Hambal, Imam Malik. Ngoten lho ya. Lah terus besek ibaratnya besek niki napa ya kitab-kitab ulama niku. Kitab ulama menika iku ibarate. Sehingga dos pundi? Ora enek kitab ulama sing bedani karo Quran. Mula lek enek pitakon, lek enek pertanyaan, awakmu pilih manut Quran apa manut kitab? Aja kok jawab tinggalan ngalih ngoten ae. Kuwi sing takok iku bodho niku, ngoten lho ya. Mula niki sing kula penting kita pedoman, Pak. Awake dhewe kudu pedoman karo Quran hadis bener, tapi melalui ahline, melalui para ulama. Saged dipahami nggih? Ora paham wis bangetan nggih. Mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala mari paham. Mula ngamalke dawuh fasalu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Bertanyalah kepada ahlul ilmi jika kamu tidak mengetahui. Pun mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala maringi hidayah lan taufik dhateng kita sedaya. Muga-muga Allah
jagi kita sedaya, jagi ati, amal kita, ucapan kita. Nggih, Allah Subhanahu wa taala maringi pitulung napa sing kita lampahi nggih sesuai kalian napa ingkang dipun kersakaken, napa ingkang dipun ridani Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Lan muga-muga diparingi istiqomah ngaji. Amin. Allahumma amin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma barik lana fi hayatina, Allahumma barik lana fi arzakina, Allahumma barik lana fi ulumina, Allahumma barik lana fi dhurriyyatina wa ahlina wa talamidina zawjatina auladina. Allahumma arzuqna ilman nafi'a wa amalan shalihan maqbula. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah qina adzabannar. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah. Na'udzubika min su'i. Sallallahu alaihi sayyidina Muhammadin wa ala alihi sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Makaten kirang langkungipun nyuwun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.